Dados narator, Pulau Renata, Dados Siti. Kami Guru Muhammad Rafiq, Dados Denari Arif. Pulau Alvin, dados Meni. Pulau Enak Sendawa, dados Ariski. Ing sawijining taman sekolah, Rina lan Siti lungguh ing bangku sinambi omong-omongan. Rina lan Siti iku wis kekancan kecilik, dheweke kabeh tansah berbagi remen lan duka bareng. Ayo, tugas omonganku. Oh ya, nak tugas apa toh? Tugas matematika. Aku rasa kerjaan, soalnya kan online. Oh, ya wis, ayo. Sakwise sekolah rampung, Rina lan Siti budal bareng-bareng menyang omahe Rina. Neng dalan Rina lan Siti ketemu Benny, konco apike. Siti Rinda. Apa yang penting itu sih? Kak Dewi, punya mamanya Rina, gawe sinau matematika. Kowe apa arep melo? Iya, ayo. Siti lan Benny akhirnya budal menyang omahe Rina gawe ngerjakno tugas matematika. Dheweke kabeh nggarap tugas bareng-bareng, uga saling ngobrol. Sawise iku Rina, Siti lan Benny dadi kanca cedhek. Dheweke padha ngrewangi yen ana kancane lagi kesusahan. Ben, ayo nak kantin. Ayo. Rek, sepurane yo, aku ora duwe duit, aku nang kelas wae. Walah, wis to, aku tak bayar sik. Iya, enggak duitku saya orang apa. Suwun yo, Rek. Rina, Siti lan Benny lumaku bareng-bareng menyang kantin. Nalika lagi pinuju kantin, dheweke kabeh ketemu Arif. Benny, Reni ya toh? Ya Rip, sih ya. Kowe disuruh Arif dulu. Aku karo sing tak punya kantin sik yo. Ya wis. Oh, paling Arif lagi. Oh, pengen mau Inggris. Terus orang ngobrol Ing papan liya Benny lagi omong-omongan karo Arif. Kowe arep nang ndi mo, Ben? Aku arep nang kantin karo Siti lan Rina. Kok kancamu wadon-wadon ngono sih, Ben? Emang dheweke kabeh apik karo kowe. Rina lan Siti apik kok karo aku. Wingi aku direwangi nggarap tugas matematika. Wow, Siti nggih ora duwe duit, dadi aku arep nyilih duitku gawe Siti tuku panganan. Hati-hati, Ben. Wedine kowe dimanfaatke karo Rina lan Siti. Dheweke kabeh namung butuh duitmu wae. Kowe aja ngomong ngono, Rip. Dheweke kabeh apik kok karo aku. Karepmu, Ben. Pokoknya iling pesenku. Hati-hati yen arep kekoncon karo Rina lan Siti. Ben, kowe mau kok ora nyusul aku karo sing punya kantin sih? Sepurane ya, Rin. Aku ngobrol karo Arif suwe mau. Jadi langsung menyang nggone kelas wae sadurunge. Ya lho. Wah, Siti dumadakan teko marang Rina lan Benny kanggo menehi tugas saka Pak Rizky. mau nggak tugas apa sama Pak Rizky? Tugas apa iku sih? Tugas dari kelompok bahasa Indonesia. Kowe kabeh arep ta sing dikelompok karo aku. Ayo. Dera ya, Ren. Tapi dikit sih. Ben, ayo melu kelompok wae. Kelompokku kurang siji. Loh, ya ora iso ngono sih. Aku dhisik sing ngajak Benny melu kelompokku. Loh. Sopo wae iso ngejak Benny melu. Benny yo iso milih arep melu kelompok sopo. Wis, ora pertukaran. Oke wae. Iso milih arep melu kelompok Siti atau kelompok Arif. Sepurane ya, Sit. Aku kelompok Arif wae. Kok ngono sih, Ben? Awake dhewe kan kanca cedhek. Wes ora fokusin. Tune mulih sekolah, Rina lan Siti lagi lumaku pinuju gerbang sinambi ngobrol lan cerita. Dumadakan ana Arif kang ngalangi dalan dheweke kabeh. Halo, Rek. Kepiye rasane diaduhi karo kanca Dewi? Hahaha. Selama iki aku pengaruhi Benny, yen sebenarnya kowe iku namung manfaatke Benny. Kowe kabeh namung butuh duwite Benny kan? Oh, iki alasanmu ora nyoba aku Rina waktu itu. Kan nganggep apa dhewe musuhmu. Iya, aku iki karo kowe kabeh sing duwe kanca akeh, ora kaya aku sing tansah dhewean. Asal kowe ngerti ya, aku kan karo Benny iki tulus. Ngerti
bakal Beni apik lan arep ngewangi sapada padha. Aku ora peduli. Intine Beni bakal tak pengaruhi ben dhek ora seneng karo kowe kabeh. Liyane awake dhewe kudu nglaporake panggaweane Arif menang Pak Rizky Rin. Iya, ayo. Esuk dinane Rina, Siti, Beni lan Arif diceluk menyang ruangane Pak Rizky. Arif, apa benar kowe pengaruhi Beni kanggo ngadohi kanca-kancane? Nggih, Pak. Kula nyuwun pangapunten, Pak. Arif, kowe ora oleh berburu sangka karo wong liya. Apa maneh sampe pengaruhi gawe melu-melu ora seneng. Jajal kowe introspeksi diri. Mungkin kowe ora duwe kanca amarga sifatmu kang egois lan seneng berburu sangka. Ing kancamu. Aja dibaleni maneh ya. Siti lan Rina, kowe kabeh arep ngapura Arif. Nggih, Pak. Amanat sing diolehi saka cerita iki yaiku monggo awake dhewe tansah ngajeni nguatake persahabatane awake dhewe. Awake dhewe kudu tansah ngupakara kanggo dadi kanca kang apik lan kang iso diandelake. Saka mangkono awake dhewe bakal oleh kauripan sing wis luwih bahagia lan tentrem.